Boleh, monggo Mas. Nanti biar disawer Mas Lulus ya, tak titipke tadi. Boleh. Yuk. Ya. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Yuk semoga Cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu emanan paras ayumu ndak beda karo atimu terus rungono tembangan manisku. angkat lagi ya. Yo Aduh sayang ngapunten saestu yen tereng Ibu nyanyi sini. Opo karepmu tapi ojo setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana kancanine saben dina. Yo sabar ya Dek ya. Ade Bapak. Oke. Boyo sampun leh nesu Ambil iso ora usah nganggu mecucu Emange paras ayumu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Yo sayang ngapunten saestu yen saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelan ono dino liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane monggo ora bakal luput sayangku ora bakal doyan senajan kahanane pura aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Sabar. Semoga Pak MC. Yo.
ibu